Iler tandure woso milir tak ijo royo royo tak senjata manten anyar bocah angon penekno blimbing kuwi lonyo lonyo penekno kanggo baso kumeter bedae pinggir dandamana dlung matono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangan ya surah surah iyo tak ijo royo royo tak senggong temanten anyar bocah angon penekno blimbing lonyo lonyo penekno kanggo baso dodot tira kumeter bedae pinggir dandamana dlung matono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangan ya surah surah iyo hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil Gusti Allah
kanggo mrasto munkar lan nafsu Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana kaya linangkum kajaba saking Allah kang sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta munkar lan nafsu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kabegjan kamulyan kabagas warasan tansah kajiwa kasalira kunjuk dhumateng panjenengan sami lumeberipun dhumateng dalem saputra. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin
Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Rinengga sagoyo pahormatan kunjuk dhumateng panjenengan sahayaning para pepunden sepuh pini sepuh lan aji sepuh ingkang hanggung mastuti dhumateng pepoyaning kautamen saha ingkang pantes pinundi dhumateng para alim ulama para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyune ilahi pinangka dados panuntun kiblating manembah ingkang satuhu dalem Pak Demaken dumateng panjenengan para pangemban pangembating praja para satrane nagari minangka pandam pandoming kawula dasih ingkang satuhu pantes kinabekten kalanggung kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang ngasta pusarane ngadil wonten ing wewengkon Desa Butoh Kecamatan Ngasem Bojonegoro panjenengan pepunden kula Bapak Kepala Desa utawi Bapak Lurah ingkang tansah dalem bekteni ugi sedaya para kadang perangkat ingkang boten saged dalem sebat setunggal mbaka setunggal ingkang tansah dalem bekteni kunjuk dhumateng jajaran RT RW BPD dalasan kadang Satlinmas ugi ingkang tansah dalem bekteni kalanggung ugi kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak ingkang Hamugati panjenenganipun Bapak yang dalasan Ibu Tin ingkang tansah dalem bekteni ingkang katemben bagya mulya Nak Mas Bagus ingkang dipun khitanaken panjenenganipun Nak Mas Bagus Muhammad Rehan Subakti ingkang tansah kebak ing barokah ugi ingkang katemben bagya mulya Adik Azahra Maharani Purwantika ugi ingkang tansah kebak ing barokah lumebaripun sahayaning para lenggah tamu kakung Sumawana Putri nggih baregung trah ingkang satuhu hambek berbudi dharma saha ingkang dahat kalengga murdaning akrami datan kata lumpen kunjuk dhumateng para kadang tarna muda lan mudi ingkang satuhu dalem tresnani Amit pasang Kalimantan B mugi tinebena saking ilo duni kelawan tolalan sarek dene punapa dalem antun ngabentara marsa handika sami hangempel kamardikan panjenengan ing katemben wawan pangandikan njawit ing ri kalenggahan puniki dalem nderekaken seni gembrung muda irama ingkang dipun pandhekani panjenengan Mas Sugiyanto lan dipun sabiyantu Mas Purwanto dalem kapiji pinangka pranata hadicara lan saderepun dalem ngayahi jejibahan ing ri kalenggahan dalu puniki njawit tunduk kalian kuncaraning bangsa ingkang tansah linambaran agunging Pancasila ingkang saperlu nduduk ndudah saha ngrembakaken budaya Jawi warisanipun para leluhur dhek ngene sumangga langkung rimen kita dherekaken manengku puja meha puji syukur wonten ngersa dalem Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Nun njawet saking lumintuning barokah lan rahmat satemah wonten daya pangariba ingkang tumanduk dhumateng para kawula dasih kacehna salebeting kalenggahan dalu puniki kita sedaya saged makempal manunggal wonten ing menika pawiwahan kawi kanton kanthi kawontenan sehat walafiat boten wonten alah tunggal punapa-punapa pramila sumangga kita syukuri kanthi ngaturaken wawasan alhamdulillahirabbil alamin. Selajengipun selawat salam kita aturaken wonten ngersa dening Nabi Agung Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala Muhammad. Ing pangajab kanthi wawasan selawat kita sedaya mangantu-antu payung syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Bapak Ibu, para lenggah, para pepunden ingkang dahat kinurmatan mundi dawuh panjenengan pepunden kula Bapak yang dalasan Ibu Tin kepareng dalem sagotrah kasuwun reging swasana kanthi nderek paringi dipangestu panjenengan Bapak yang anggenipun
mahargya kang putra nggih menika tasakuran Pugot Rejang Hernawa Supit utawi khitanan adik Muhammad Rehan Subakti saha tasakuran ambal warsa adik Azahra Maharani Purwantika. Ing pangajap mugi-mugi hajat saking payupun bawahan sedarasan Ibu Tin saged sembodo ingkang sinedya jumbuh kalian inggih kinayuh tansah manggih suka basuki ingkang sarwi kaasti lan mugi-mugi Kang putra ingkang dipun tetak lan dipun ambal warsa mugi-mugi saged dados putra putri ingkang soleh lan soleha putra putri ingkang ngabekti dumateng tiyang sepuh kalih migunani tumrap bangsa lan negari luweh-luweh taat dumateng tuntunan agami wondene dalem minangka tamipun atur lumantar muda irama ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur kunjuk pepundhan kula bapayan sedalasan ibu ingkang sampun nimbali kawula sagotra murih regenging swasana ing wedal dalu punika lan dalem nyuwun idi pangestu doa restu saking para pundhen ingkang rawuh mugi-mugi kawula sagotra anggenipun ngayahi jijibahan tansah manggih yuwana basuki ngantos paripurna ngantos dalem kondur setunggal bokos tunggal selamat ngantos dalem sowang-sowang wondene ingkang kalenggan dalu puniki ingkang nderekaken yen kuyung lumantar para kadang ingkang sami hanaung krida mitra pro audio saking buta matur suwun sanget saking Mas Operator ugi dipun abadaken saking bocah nggih cah temlo syuting saking Gayam Bojonegoro matur suwun kadang syuting ugi dipun nderekaken agih menika saking Arisa Lihping ugi Java Stek nah niki saking nomor rankinge ya Mas ya pramila daya-daya ing kalenggan dalu puniki dalem timbalis tunggal bokos tunggal kunjuk dhumateng kadang Widawati ingkang medal dalu punika badhe ngayahi jiban kaping sewisan mijil saking wewengkon Kutha Tambarjo pamimpun Mbak Wiwin dalem aturaken jumeneng Salajengipun salah sawijining wanita kang endah sulesta ing warni ingkang mijil saking laladan Kabupaten Ngawi payapun kusumaning ayu sapa Melinda semoga dalam aturaken salajengipun ugi salah sawijining wanita kang endah sulesta ing warni ingkang mijil saking Kutha Cepu mapan wonten ing Bruk Basin panuwun Mbak Tara Regita salajengipun ugi salah sawijining wanita kang endah sulesta ing warni mijil saking Kutha Kerau payapun Mbak Endah Kurnia iki tak celuk ora siji wandine salajengipun ugi salah sawijining wanita kang endah sulesta ing warni ing mijil saking Kutha Padangan Novi Maharani wadene dalem Darminto saking Margomulya ndherekaken samudyanipun semoga adicara dalu punika kita buka sareng-sareng kanthi wawasan basmalah bismillahirrahmanirrahim luhur lulus samudyanipun semoga daya-daya kita aturaken wontenipun panglipur lumantar muda irama
Monggo Kadang Widawati ngaturaken panglipur minangka all artis ing rikalengan niki mugi-mugi gembrung muda irama tetep jaya-jaya hanjayeng bawana. Nyuwun idi pangatu saking para punden wonten ing laladan Desa Mbutoh Ngasem Bojonegoro. Sumangga.
Sita